Iya ya. Ya aku ya wis ora duwe sapa-sapa lanang. Perkara di rumah sepo wis sedo kuwi didongake ben lembur munggah swarga. Ya wis bantu. Yen pancen panjenengan ngersani aku, mundhut garwa aku bakal manut. Lah nek ya ngono to Jumbrang. Angin piye Aku Jumbrang? duweni bebono Bandung. Bebono apa waten ora medhone lintang karo rembulan. Manut ya Cahayu. Aku duweni bebono. Gawe rencana di sewu cacahe. Nanging suwi kudu dadi Bandung. Candhi Sewu sewengi kudu dadi sak petek surya kudu wis dadi. Ya iya, nanging pancen panjenengan Jogja. Ibarat kowe nampik tresna karo aku Jumbrang. Ora ana wong digaya kaya apa gawe Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Ning yo bot-bote Jumbrang. Enggal Pengen rabi. Bandung. Pengen rabi senajan ora prawan wis rondo. Duwe anak loro. Ning aku wis kadung tresna Jumbrang. Perkara Candhi Sewu ya tak cacak nang cacak pokoke kene. Wejangan saka sangen. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. La kaula wala quwata. Candhi sewengi kudu dadi. 100 200 300 400 aduh kurang siji. Srengenge wis mletek sapa iki. Muga-muga Jumbrang ora weruh. Lamur Jumbrang yo. 999. Muga-muga ora ditung. Jumbrang Piye Bandung? iki candhi sak nok 205 nok iki genep 1000. Aku ora percaya. Kowe berarti kakon dadi bojo Jumbrang. Bakal tak delok. Ora ditung wis genep 1000 berani. Lah iki kurang siji lah Bandung. Ora iki genep. Ora bisa. Iya. Ya kurang siji wae mbok diampuni to Jumbrang. Ayo ora Cuma lagi bisa. dadi ndase tok. Wis tak sesuk tak genepi sikile. Manut ya Jumbrang rabi ya. Ora bisa Bandung. Lho terus piye to Jumbrang? Mosok kan genep 1000. Ayo kuwi pancen dadi panyuwunku lho Bandung. Bener mangkal temen atine iki. Ya genep 1000 kowe iki. Aduh. Jumbrang dadi watu. Jumbrang dadi watu. Jumbrang, aduh, bojoku dadi watu. Kowe bali mari. Kum fayakun. Slinto-slinti jeneng abang kurang gula luwih santet timbang itu putih saking kersane marang. Waras dadi Jumbrang. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal kakang nandang kasmaran. Waspadano prajurit mukalah perang. Kula kowe wong jiwan tak boyong aneh gedongan. Jumbrang Joko Bandung, kowe aja
kuwatir kowe tak gawe